Dadi lek mundunga wis mempeng tenuwanan ya dipasani barang bengi melek ndonga esuk poso ndonga pokoke ditenani leh ndonga tapi ora ndang diparingi mbek Gusti Allah. Suasana sing mbok alami ngono kuwi aja sampe ndadekno mujiban. Aja ndadekno iku mujiban netepaken liyak sika maring putus asa sira. Aja putus asa. Aja gampang muni ora mandi. Unemu ngono kuwi ora tata krama. Bisa-bisa malah terjebak ning gone mengingkari janjine Allah. Naudzubillah iso dadi wong murtad. Nggih. Wong sing muni donga ku ora mandi ngono kuwi nek diterus-terusno ora ndang diistighfari iku nabrak janjine Gusti Allah, kaya-kaya nuduh Gusti Allah ki ora menepati janji. Allah mbok tuduh ora menepati janji kan berarti kowe gak percaya karo Gusti Allah, berarti murtad. Paham nggih? Hati-hati niki. Dadi aja kulino muni seramandi itu ngaku. Jadi ndonga ora mandi ku bahasane menungso saja. Tapi lek nganggo dawuh Allah sing tenan, maksudnya Allah sing ngabari. Sakjane ora ana donga ora mandi ora. Ya, cuma menungso iku sing lali. Nek Gusti Allah iku pinter, menungso bodho niku lali. Jadi jenenge pinter ku ya apa-apa nganggo hitungan pinter. Nek sing bodho ya apa-apa nganggo hitungan bodho. Jadi anak bocah isih urung pinter njaluk es ya. Sing ngertine es iku enak. Ora ngerti oleh es kuwi iso ndadekne pilek, iso ndadekne macem-macem. Nah, karo ibuke ora dituruti. Njaluk tapi ora dituruti. Lah iku biasanya terus muni mak medhit. Lah niku jenenge ora ngerti kasih sayang. Anane ora dituruti mergo sayang. Jadi lek kowe ndonga ora dituruti Allah mergo Allah sayang karo kowe. Duwe pertimbangan-pertimbangan kasih sayange Allah sing kowe gak paham. Akhire kowe nuduh lek dongamu ora mati. Hati-hati kuwi. Mergo fahuwa mongko ta Gusti Allah iku aladzi pangeran domina kang wis njamin sapa Allah laka kedue sira. Jamin al ijabata ing ijabah. Wong Allah wis jamin ijabah, kowe nuduh ora ijabah iku kan awakmu nabrak Gusti Allah. Nabrak Gusti Allah. Kuwi bahaya banget. Jadi pelaksanaan ijabah kuwi nganggo perencanaane Gusti Allah. Jadi domina wis jamin sapa Gusti Allah laka kedue sira. Jamin itu tegese mesti menjamin laka kedue sira al ijabata ing ijabah. Laka lho ya sing manfaat. Lah mongko kowe sok-sok njaluk penjalukmu kuwi ora manfaat. Nah, iku kan kowe njaluk, kowe seneng mbok terus mbok jaluk ning ora manfaat. Yo karo Gusti Allah diijoli sing manfaat kan ya ngono to. Njaluk es ora dikai es malah dikai wedang jahe. Niku maknane apa? Ya ben ora pilek kan. Jadi jarene anake make ngapusi. Jare elek njaluk diparingi aku njaluk es ora diparingi malah dikai jahe. Lah iku mergo gak paham kasih sayang niku mau. Jadi orang ngekei es iku maknane njogo ben ora pilek. Ngekei jahe ben ketekan sehat lho. Dikei sehat karo dikei lara pilih endi to sakjane.
Iku mergo kowe beneh, mergo kowe mbok ngono. Tapi jare anakmu ya wis emak iku medhite ra karuan njaluk es ora digawe mesti ngono. Lah awake dhewe niku ati-ati ngoten niku. Aja pisan-pisan ngalami mundure peparing padahal ndonga wis tenanan kuwi aja dienggo alasan terus putus asa. Putus asa iku tegese mbok putusi dhewe terus seramanti. Nah niku jenenge wis mbok putus dhewe. Jadi ijabah kuwi fima ing dalem perkara apa maksudnya? Fima ing dalem hitungan, fima ing dalem proses, fima ing dalem cara, prosese, hitungane, carane. Iku sing milih Gusti Allah. Yaktaru wis milih sapa Allah ing malaka kedue sira. Dadi pelaksanaan ijabah Allah kuwi ya nganggo ngelmune Gusti Allah. La fima ora ing dalem barang tahtaru kang milih sapa sira ing mali nafsika kedhe awak sira dhewe. Termasuk wa fil waqti lan ing dalem pilihan wektu jadwale kuwi kapan ngono kuwi. Wektune ya allazi nganggo wektu yuridu kang ngersakne sapa Allah. La fil waqti ora ing dalem wektu allazi kang turidu kang karep sapa sira. Mulane nek kowe wis nentokne ya Allah dinten iki kula nyuwun 100 juta. Ya njaluk pancen kowe pengen. Aja kok gak njaluk. Percuma njaluk ora dituruti lho. Kata percuma kuwi sing kowe gak paham karo jembare rahmate Gusti. Mesti dituruti tapi yo nganggo carane Gusti Allah. Ngono dadi wektune barang nganggo carane Allah ora nganggo wektumu. Tapi kowe njaluk ora apa-apa. Ya Allah dinten niki kula nyuwun panen ngono. Ya sing gathuk ngono. Lah nek pancen agek nandur dik wingi terus saiki njaluk panen ya Gusti Allah disemayane sok lek wis wayahe kan ya. Nah, tapi ora apa-apa, njaluk pancen butuh ya njaluk. Ya Allah kula dinten niki butuh sangu nggih kesah dereng enten jenengan paringi Gusti ngono njaluk. Dene karo Allah ora dituruti yakina lek ora dituruti iki mesti kanggo kaapian. Mungkin lek kowe lunga dina iki kecelakaan ngono kan ya. Jadi Gusti Allah niku kan luwih ngerti wong sing duwe takdir Gusti Allah. Lah nek ora ngerti ya menggrundal-grundel tok ae awake dhewe. Jadi kesimpulane teng mriki enten donga, enten ijabah. Nah, donga niku penggaweane menungso. Mulane ya ndonga terus pancen penggaweanmu. Jenenge menungso iku ora duwe, kepengin duwe ya njaluk kan ngono ta. Ya juga gathuke pancen ndonga ngono kuwi. Pengen apa-apa njaluk ning Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi lah nek dawuh njaluk Gusti Allah apa ae. Senajan mung urusan serampat sandal. Urusan serampat sandal kan urusan sepele jare. Tapi masih sepele lah Allah ora nulungi ora dadi. Gitu. Kedep itu barang sepele, tapi lek Gusti Allah ora nulungi ya gak iso kedep lho. Nggih saestu niku. Dadi apa-apa iki lek wis dadi wilayahe Gusti Allah iki ora enek barang cilik, ora enek barang remeh. Mulane yo njaluk ning Gusti Allah. Tapi yo kuwi mau kudu eling. Kowe iki tugase njaluk, sedangkan ijabah kuwi sing ngleksanakne Gusti Allah. Dadi cara penggaweane menungso iku njaluk, lah ijabah iku penggaweane Gusti Allah. Lah krana donga iki penggaweanmu ya isinen nganggo ngelmumu lho. Nek kowe butuh apa butuh isinen kono ya Allah kula nyuwun iki suwunen kabeh ra apa-apa pancen pengen. Tapi ing dalem pelaksanaan ijabah Allah sing ngitung. Lan kowe kudu yakin lek hitungane Allah mesti luwih apik katimbang olehmu ngitung. Ngono kudu yakin. Jadi aja muni percuma njaluk ora dituruti. Ora kok percuma. Kowe iso njaluk iku berarti kowe kenal eneke Gusti
Allah. Kuwi wis larang regane. Pun. Jadi intine teng mriki dielingno kula jenengan belajar ngerti napa jenenge keagungane Allah khususnya ing dalam bab ijabah. Jadi Allah itu wis menjamin ijabah nganggo ayat yang jelas ud'uni astajib lakum. Jaluka ndonga tak ijabahi lah. Ijabah kuwi mbok maknani nuruti. Lah kuwi kleru mune ngono kuwi. Ijabah iku ora nuruti, ijabah kuwi nanggapi. Lan mesti karo Allah diatur sing lakum. Ngene astajib kuwi lakum ora kok astajib lima istahaitum. Aku nyembadani sing mbok pingini ora. Dawuh Gusti Allah astajib lakum. Tak turuti sing manfaat kanggo kowe. Maknane tak pilihno sing mergo kowe iki bodho ora karo sing manfaat. Tapi mesti karo Allah dituruti. Maksudnya dituruti ku ditepak-tepakne sing manfaat. Ngoten. Allah iki duwe sembarang kalir. Kate ora buta. Allah duwe ora buta. Mesti diweh-wehne. Lah nguwehno kuwi ya disaring sing kira-kira gak madharat. Lah nek madharat ora diwehne Gusti Allah. Ngono lho saja. Dikai sing luwih apik. Terus keterangan hukmul abdi utawi hukume kawula. Hukum iku tegese keharusane kawula. Iku Allah ya takhayyara arep yen ora ngongkon milih utawa netepno pilihan. Saean ing suwiji-wiji ala maulahu ing ngatasé bendarane abet. Maksudnya sing milih kowe terus Gusti Allah mbok tuntut niki mawon lho Gusti. Ngono iku ora bener ngono kuwi. Gusti Allah mbok tuntun. Milih niki mawon lho ngono. Iki sakjane sing pinter sapa to iki? Nggih. Saman milih niki mawon ampun sing nika ngono. Ngono kuwi gak gathuk. Ora oleh kawula ngono kuwi gak oleh. Jenenge dudu kawula. Walayat zimalan aja mastekno sapa kawula mastekno bisa lahiyati halin kelawan baguse tingkah keadaan minal ahwali saking pira-pira tingkah lahu keduwe abet. Aja mbok pastekno ngono. Aku sing apik aku kudune ngene, aja ngene ngono. Mbok pastekno niku gak iso. Kowe ora melok gawe urip kok ngono. Ora iso melok gawe urip. Kemaslahatan itu yang tahu hanya Allah sebenarnya. Senajan kowe njaluk lah tetep nguri dhewe kudu mbok kei ruang ning gone kesadaranmu bahwa bagaimanapun juga ini nanti itu tadi hanya permohonan yang sesuai dengan keinginan dan pengetahuan saya. Selebihnya yang lebih baik saya enggak tahu, yang tahu hanya Allah. Kudu enek ruangan ngono ning atimu. Ben ora gampang putus asa. Ngoten. Lah napa kok ngoten? Yo mergo bodho. Menungsa iku apa? Upama pengen niku ora kok mergo ngerti, pingine menungsa mergo seneng. Nggih. Lho iya pingine menungsa mergo seneng, ora mergo oh iki apik manfaat. Ora patek roh ngono kuwi. Butuhe seneng dipingini. Senajan madharat. Menungso iso madharat-madharat lah diterak ae mergo seneng. Nggih pancen menungso ngono kuwi. Jahilun min kulli wajhin. Tegese min kulli wajhin niku sing mbok ngerteni karo sing ora mbok ngerteni akeh sing gak mbok ngerteni. Piye-piye kowe roh iku ya sing ning ngarepmu. Sing ora mbok weruhi sik luwih akeh. Kowe ngerti saiki ngene iki padang ya ning kene iki sing kono-kono piye ora roh nggih ta golek wis madhep ngetan ya ora roh kulon madhep kulon ora roh kidul gak roh etan gak roh lor ya berarti lor etan kidul karo kulon sing mbok adepi akeh ndi akeh sing ora mbok adepi
Sing mbok adepi ae ya ora kabeh kowe ngerti. Aku ngadepi meja iki sing ning jerone taplak enek apa aku ya ora ero. Nggih ta? Dadi mboten iso. Menungso ngerti iku gak iso. Wa kanal insanu jahula, menungso iku bodoh banget. Mulane sering-sering kot yakrohu. Kot yakrohu sering-sering gedhingi sapa menungso asaya yang suwiji-wiji wa utawi syai' sing digedhingi ku khairun bagus lahu kedhe menungso. Barang sing apik malah mbok gedhingi. Iku wis kulino menungso ngono. Dadi ya contohnya ya bocah cilik-cilik iku didulang nangis. Karepe emoh padahal didulang mangan kan manfaat apik to. Emoh. Tapi lek sing bahaya-bahaya itu malah diparani. Menungso nggih ngoten niku. Mulane lakone menungso niku sering-sering membenci sesuatu yang mana sesuatu itu baik untuk dirinya. Sebaliknya wa yuhibbu lan nyenengi sapa kawula menungso asa'ang suwiji-wiji wa utai syai' sing disenengi iku sarun bahaya lahu kedhe menungso. Senengane sing gurih-gurih ngono kan seneng to mangan sing gurih-gurih. Akeh apa akeh gajiye ngono pancen enak, ambune seger ngono. Tapi terus penyakitan jantung ngono kan. Ora sadar ngono. Barang bahaya disenengi. Tapi jamu sing pahit kowe gak seneng. Ya ta? Jamu ki manfaat, tapi kowe gak seneng. Buktine gak seneng ora tahu enek wong kok terus bendina disuguhi jamu ngono ya. Terus gelem ngombe jamu ya kepeksa, ora seneng. Kepeksa kan ora seneng. Jadi kula jenengan dadi kawula kuwi ora usah milih tapi nampa pilihane Allah. Sakjane urusane ngono. Ora usah milih tapi nampa pilihane Gusti Allah. Ngoten. Kala dawuh sapa Sayyidi Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. La tahtar aja milih sapa sira min Amerika saking urusan sira saean ing suwiji-wiji. Nek pengen penak uripmu, ayem atimu, ora usah duwe pilihan. Tapi nampa sing dipilih Gusti Allah. Penak wis ora usah ngatur, wis diatur karo Gusti Allah. Waktarlan milya sapa sira Allah tahtarar wento ora milih sapa sira. Milya sing sekirane ora usah milih. Tapi ya sing ana iki gak usah milih. Ini sing ana iki wis ora usah kok gak enek degan ya. Repot kok muni ngono. Ngono iki ya iki. Berarti iki wis manfaat. Aja kok terus endi kok ora enek kopine, kok ora enek degane. Repot mesti angger milih sing ora dipilihne Allah mesti kengko repot dhewe. Iya ta? Iya wis ngono kuwi. Wa firrolan melayu sapa sira min dzalikal mukhtar saking mengkon-mengkono pilihanmu. Upama iki eneke iki pokari, terus aku milih enek degan. Engko wis ora usah ngekeng ngugemi tegane. Melayu saka kuwi maksudnya tinggalen degan kuwi ora usah mbok pikir ngono lho. Ya iki ae sing diombe. Ngono sakjane kuwi. Penak ta sakjane. Wa min firari kalan olehmu melayu iku mau rasah melayu saka olehmu melayu tegese ora usah mbok pikir mbok wah kok gak enek tegan ya terus mari ngono wis gak usah mikir tegan tapi yo nek enek yo luwe HP ora usah ngono neh ngono balik neh lah ngono wis wong wis ditinggal ya wis ditinggal ora usah dibaleni neh ngono maksude ora usah dipikir meneh. Sing penting wa min kulli syai'in ninggalno sekabehane suwiji-wiji ilallahi menuju Gusti Allah.
Wis pertimbangan apa ae ora usah mbok nggo kepastian. Ya pengen oleh ning aja dienggo ikhtiar. Ikhtiar iku milih maksudnya. Menentukan iki sing apik ngono iku gak usah. Sing apik ya panggah pilihane Gusti Allah. Pilihane Allah kuwi sebagian besar dikabarno lewat syariat. Ngono lho. Berarti piye sing bener wong kuwi ora usah milih acara. Urip kuwi diacarani nganggo syariat. Pamane jam 4 esuk milih apa ya? Milih salat apa milih turu? Ora usah milih ngono. Langsung ae, oh Allah milih salat, aku tak melok pilihane Gusti Allah. Ora usah aku ngisih ngantuk. Lah ngono barang ya ora sida salat kowe. Jadi pancen Allah milih waktu jam 4 esuk kon salat subuh, lek jam 12 awan kon salat zuhur, lek jam 4 sore kon salat ngasar iku pilihane Allah. Kowe ora usah golek pilihan dhewe. Paham ya? Jadi nek kowe iso ngono masyaallah, penak. Mergo wis dipilihno Gusti Allah karek nampa pilihan. Gusti Allah wis dawuh wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru lho. Wis penak to. Sing gawe Allah, sing milih Allah. Wa rabbuka utahe pangeran sira ku yakhluqu gawe sapa Allah ma ing apa ae yasha'u kang ngersake sapa Allah wa yakhtaru lan milih sapa Allah. Sing gawe kabeh Allah, engko sing milih ya Gusti iki kanggo iki kanggo sapa iku wis dipilih karo Gusti Allah lan mesti benere. Pun enten contoh wa taqalalan tau sowan sapa rajulun santri ala Sayyidi Abil Abbas Al-Mursi ngatasé Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu. Wa hale utai Syekh Abil Abbas iku ya talamun nandang gerah lima maring gerah bihi kang tetep ing dalem Abil Abbas nembe gerah santrine nyambangi. Pakola mongko matur sapa rajul sapa dalikar rajul mengkono-mengkono santri mau ndonga ning ngersane Abil Abbas, afakallah ya sayyidi, afaka mugi ndamel waras sapa Allah kaing panjenengan ya sayyidi duh guru kula. Kula dongaaken Syekh mugi-mugi jenengan enggal diparingi waras. Fasakata mongko mendel sapa Abil Abbas ora jawab. Walam yujawib lan ora jawabi sapa Abil Abbas ing rajul sing donga mang. Mergo Syekh Abil Abbas meneng ae, akhirnya si santri niki nggih meneng meneh. Semasa kata dari karojul saatan melok meneng, tapi karo tanda tanya kok gak dijawab yo, tapi meneng. Akhirnya matur meneh, wa qala lan bajur ngucap meneh sapa rajul, Allahu yu'afi kaya sayyidi. Dek mau nganggo fi'il madi mugi-mugi enggal diwarasaken, terus dibaleni nganggo fi'il mudhari mugi-mugi mangke saged waras. Bek menawa kleru lah ku omong. Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab gentet, apa anggitmu aku ora njaluk waras kaya kowe ngono piye? Wa ana Masa'altullah alafiyah. Lho apa aku ora njaluk waras kaya kowe ngono piye? Aku ya wis waqat sa'altuhu alafiyah. Aku ya wis ket wingi-wingi ket lara wingi-wingi wis njaluk waras. Sadurunge lara aku njaluk waras ngono. Aku rung lara lho. Njaluk waras. Ya ta? Wa afini wa afani lah njaluk waras. Allahumma tini fi man atait wa afini apa? Terus fi man afait itu kan njaluk waras. Urung lara tapi wis njaluk waras. Allahumma tini fi man atait wa afini fi man afait itu sakjane wong njaluk waras. Aku wis njaluk waras ben kunut njaluk waras. Carane mikir gak ngono le. Ya ngene iki jenenge afiyah. Mungkin secara fisik aku karo Allah dikai lara,
secara fisik dikai penyakit. Tapi keberuntungan liyane justru kena penyakit, aku ora maksiat. Lah iku waras sing tenanan. Gara-gara lara aku malah ora ngrasani. Nek waras aku ngrumpi rono-rono wis malah ketoke awake sehat tapi imane sing lara. Lah daripada dikai awak sehat iman lara, ya alung ini ki awak lara lah tapi imane sehat. Kan itu jenenge afiyah. Afiyah itu tegese terhindar saka bahaya, itu jenenge afiyah. Lah bahaya endi? Sirah ngelu karo ngrasani sakjane. Bahaya sing ndi? Lah niku. Jadi kadang-kadang disuntik iku ya lara. Ora penak disuntik iku, tapi kan bar disuntik terus waras ngono ta. Jadi kadang-kadang dikei lara karo Gusti Allah iku dienggo marasno penyakit liyane kan. Bokonge dicubles dom iku lara, tapi dodone sing ngampek dadi waras. Kan yo ngono Gusti Allah iso ngatur ngoten niku. Prinsipe niki sing dadi prinsipe Abil Abbas. Waladzi ana fihi huwal afiyah. Yo sing saiki tak alami iki lah jenenge afiyah. Nek kowe ora ngono lah berarti Gusti Allah ora menepati janji. Ya iki jenenge Allah menepati janji. Aku njaluk waras karo Allah dikei waras tenan. Apa waras hatiku, waras imanku kan ya waras. Gitu. Nah, delon Rasulullah iku ya selalu ndonga njaluk waras. Rasulullah itu Gusti Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'alal afiyah. Tapi nyatane ya tahu diracun karo wong Yahudi ya gerah ya. Berarti dongane Kanjeng Nabi ra mandi ora, justru Kanjeng Nabi apa jenenge? Kanjeng Nabi dikai gerah kuwi malih ketok lek Kanjeng Nabi ki nabi tenan malah. Ya ta? Dadi nabi tenan, menungso tenan. Lah nek ora lara kok gek dudu menungso. Lah ngoten lho nggih. Jadi di samping niku terus muncul surat yang penting, muncule Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas niku mergo Kanjeng Nabi gerah dikai racun karo wong Yahudi, nggih. Sampai napa istilahnya niki cara Abhari niku madarane bagian ngisor dodo niki kaya diiris-iris ngoten dawuh Kanjeng Nabi. Wal ana qat-qata'at abhari. Mazalat aklatu Khaibar tu'awiduni. Wal ana ini ku mawon kombah kambuh mawon. Wis waras lho Kanjeng Nabi, wis waras. Maca qulatu berfirman niku sihire niku udar kalih surat Falak bin Nas niku. Tapi nggih wong jenenge awak tahu catu ya sok-sok ya kambuh. Kanjeng Nabi nate dawuh apa racune wong Khaibar sing dimaksud wong Yahudi Khaibar. Racune wong Khaibar iki sok-sok nyambangi aku jere. Tu awid niku nyambangi neh mara neh. Kadang-kadang sampai ning apa dodoku ya kaya diiris-iris. Padahal wis pirang-pirang tahun. Jadi apa ngono kuwi berarti dongane Kanjeng Nabi ra mandi. Ya ora ngono leh mana. Termasuk Abu Bakar As-Siddiq. Ya ndonga, mesti ndongane padha njaluk waras gitu. Tapi sedane Abu Bakar ya kena racun. Ya. Sampai gerah panas pinten-pinten sampai sedo niku kan diracun kalih budak Yahudi kan. Sayyidina Umar malah napa ditumbak karo sinten nika sing wong Yahudi nika nggih. Budak Yahudi nika. Terus Utsman bin Affan nggih ditawur wong akeh dibacok sedo ngono. Sayyidina Ali ya jelas sedone ya dipateni nggih. Apa berarti dongane ra mandi ora ngono. Jadi dawuh Abil Abbas lek kowe njaluk Gusti Allah kuwi aja nganggo ngelmumu. Maksudnya aja mbok
diatesi nganggo pinemumu. Dene kowe njaluk wong pancen pengen ngono lho, pancen menungso ya. Ora duwe pengen duwe, ora iso pengen kan menungso nggih ngoten niku. Lah ya njaluk terus njaluk. Tapi sing ngiseni penjalukmu ben Allah ora usah kowe ngono. Jadi ya Allah kula nyuwun waras lah. Waras kuwi isine apa ae iku aja kowe sing ngiseni. Paham nggih? Jadi ya Allah kula nyuwun anak sing saleh salihah. Lah bentuke anak saleh salihah iku piye? Jrenge lakon iku ya ben Gusti Allah mungkin pas 3 anakmu urung iso saleh salihah, sok saleh salihah tiba putu kan ya iso. Kados Nabi Ibrahim njaluk wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal, njaluk anak turune kabeh dadi wong apik. Lah nyatane Yahudi ku ya musuhan karo Nabi Yusuf ya. Nggih to, apa berarti dongane Nabi Ibrahim gak mandi? Lah tibake hasilnya malah wis tekuk tiba Nabi Muhammad. Wis pirang keturunan kuwi. Nggih to. Jadi kadang-kadang wong Jawa ngarane ora tiba awak tiba anak. Ini kan saged mawon. Ya Allah kula nyuwun urip sing makmur anu karo Gusti Allah ora dituruti sampean, dituruti sok tiba putu, tiba ngono. Niku saged mawon. Mbah Yai Wahid Hasyim Abai Gus Dur niku nalika dadi Menteri Agama niku ya pun duwe kepinginan dadi presiden. Ya pengen dadi presiden, dadi menteri nalika semonten. Dari sinten Bung Karno niku dianggap wis ora ideal meneh teko NU kudune. Tapi ndelalah ya Wahid Hasyim malah sedone isih enom. Gus Dur si alit tahun 50 pinten niku pun sedo. Ora sida dadi presiden malah sedo dhisik. Lah tibake sing dadi presiden putrane. Lah nggih Gusti Allah ngoten niku nggih. Dadi Gusti Allah lek ndamel napa-napa nganggo pertimbangan Gusti Allah. Jadi pesene Syekh Abbas lek kowe njaluk Gusti Allah njaluk afiyah, njaluk waras. Kuwi njaluk waras sing dingerteni Allah. Aja waras sing mbok ngerteni. Nek waras yang mbok ngerteni ku ciut kecilian lakon, tapi lek waras yang dingerteni Allah ku jembar banget. Mulane fa'alal abdi mongko iku wajib ing atase kawula apa an yuslima arep yen to masrahna sapa abet nafsu ngawake abet dipasrahna ila maulahu maring bendarane. Ngono. Awake dhewe niki sing sering salahe niku teng riku niku. Ngaku dadi kawula ning ora pasrah karo bendara. Malah bendarane sing diatur. Ngeten lho Gusti. Lah niku iki sakjane sing dadi bendara sapa? Lah niku. Kudu sing jeneng kawula tenan ki ya pasrah karo bendarane. Ditugasi apa ya aja mbantah, dibagahi apa-apa aja nyalahne. Kudu yakin lek pembagian sangka Allah iku mesti luwih apik, iku kudu diyakini. Wa ya taqidalan kudu yakin, kudu nekataken meyakini sapa kawula annal khairata sak temene kebagusan kabeh lahu iku lahu keduwe Gusti Allah. Sing jenenge bagus iku mesti sing nata Gusti Allah. Fi jami'i ma ing dalam sekabehane barang bihi kan kelawan maya tawallawus ngurusi sapa Allahu ing abet. Apapun yang diurus Allah itulah yang terbaik. Jenenge meja karo tukang ya mesti pinter tukange to. Mbok enek meja iki disisiki, mbok enek sing dikethok, mbok enek iku ya terserah sing gawe. Jadi enek kain apik-apik utuh terus diguntingi. Lah sing duwe kain protes, lho piye to Pak penjahit? Kain apik utuh mbok guntingi kaya ngene lho. Diguntingi ku arep dadi klambi ngono lho. Jenenge wis pasrah penjahit iku ora usah mentelengi penjahit. Jenenge pasrah ning Allah kok iso mbok pentelengi. Pasrah Gusti tapi sik lho kok ngene, lho kok ngene. Iku jenenge ora situ pasrah kowe nggih. Jadi yakino cek diedel-edel lah. Lek sing ngedel-ngedel iku ahline, iku mesti arep dadi apik ngono lho. Nggih. Enek
mobil dicuwoploki bane diedel-edel AC. Wong sing edel-edel tukang mesti arep diapiki ngono lho. Lah bedane lek sing edel-edel maling arep dicolong. Lah mongko Gusti Allah iku jelas Ar-Rahmanir Rahim. Allah iki sing duwe. Jenenge duwe iku mesti ngramut. Ora enek duwe kok ngrusak ora enek. Ya ora. Enek wong duwe kayu. Apik-apik utuh digrajeni. Kuwi ora kok ngrusak kayu ki ora. Mergo kayune arep dadi meja ngono lho. Lah ora gelem digraji malah sida dadi meja kowe. Nggih ta? Lah nggih dadi bocah iki bebas wayahe dolan. Ya kudu dikethok kebebasane, dipaksa mlebu kelas, mlebu sekolah kan gak bebas. Ya justru dikethoki kebebasan iku dadi bocah pinter ngoten. Paham nggih? Dadi kadang-kadang ngoten niku. Gusti Allah gawe apa-apa mesti luwih apik. Wa in khalafa, lah niki sing sering terjadi teng awake dhewe. Wa in khalafa senajan nulayani tegese ora cocok. Apa dzalika mengkono-mengkono pilihane Allah ora cocok muradahu ing karepe kawulane wa hawaulan kesenengane. Senajan nek digathukno karo kesenengan karo cita-cita koyoke ora cocok. Tapi piye-piye mesti luwih pinter Allah timbang kowe. Iku aja lali kowe. Mulane faidza da'a mongko tetkalane ndonga sapa kawula wa talabalan tegese nyuwun sapa kawula min maula saking pangeran nyuwun saean suwi-wiji yara kang ningali sapa kawula analau sak temene iku tetep keduwe saean fi ing ana sak temene kawula fi dalem saean apa maslahatan kemaslahatan aikona kudu yakin sapa kawula bil ijabati kelawan diijabahi lama halata halih mesti. Lek pancen sing mbok jaluk iku manfaat mesti diparingne karo Gusti Allah. Lah nek ora diparingno aja muni lek ngono sing tak jeluk ora manfaat, ora ngono leh maknane. Lek ora diparingno berarti ana peparing sing luwih manfaat. Ngono lho sakjane. Dadi kadang-kadang awake dhewe iku mara gak krasa nyalahno Gusti Allah. Ku jenenge yaksu putus asa ngoten. Ayate Gusti Allah dawuh wau pun diwaca Rabb wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Gusti Allah dawuh njalu aku tak sembadani. Aku nyembadani. Nyembadani iku ora nuruti lho. Lah sing akeh wong niku maknane nyembadani dimaknani nuruti. Lah wong Allah iki pinter nuruti wong bodho kan ya. Wong pinter ya duwe pilihan dhewe. Mosok wong pinter nuruti bodho, menungso iki bodho ngono. Dadi astajib ki lakum, ora astajib mada'autum. Tak ijabahi sing mbok pingini ora, tak ijabahi sing manfaat. Lah mongko sing roh manfaat dudu menungso, sing roh manfaat Gusti Allah. Kudu yakin ngoten niku nggih. Wa qala lan dawuh sapa Allah. Malah enten sak ayat sanese malah idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nek enek wong takok Muhammad, enek wong takok mengenai aku Gusti Allah, jawaban inni qarib. Sak temene Gusti Allah ku cedhek banget. Maksudnya cedhek iki piye to? Luwih gelis Allah ngurusi kowe katimbang awakmu dhewe. Ketarane apa? Lek was turu lho. Turu sing ngurusi uripmu kowe apa Gusti Allah? Berarti cedhek ndi Allah ngurusi kowe karo kowe dhewe ngurusi awakmu wong kowe turu. Paham ora iki? Nek kowe pas turu apa iso to terus ngurusi jantungmu, ngurusi paru-parumu ora iso. Tapi Allah cek kowe gak sadar lah Allah tetep ngurusi kowe. Berarti Allah ki luwih cedhek katimbang awakmu dhewe ning awakmu dhewe. Wong kowe mbek awakmu esok lali, lah Allah ora tau lali lah. Lho, awake dhewe kan sering lali mbek awake dhewe to.
Pas delok TV ngono sing ketok TV-ne awake dicokot nyamuk barang ora krasa isan. Iya. Ora iso ngurusi awake dhewe, sing iso Gusti Allah. Uji budak watad da'i idza da'ani. Ingsun Allah ki ngijabahi dungane wong sing donga nalika ndonga. Ora kok bar ndonga, nalika ndonga iku lho langsung wis diadepi karo Gusti Allah. Wis ana jawaban iya. Mulane benjing teng hikam nggih enten dawuh ngoten. Nek Gusti Allah ngumbarno lambemu iso njaluk, idza atlaqa lisanaka bitolab, lek Allah melepas lesanmu, melepas cangkemmu iso njaluk, yakina kuwi tandane Allah arep maringi. Jadi wong iso njaluk mergo arep diparingi. Lek ora arep diparingi ya gak iso njaluk. Ya cuma maringi kuwi penggaweane Allah. Mergo penggaweane Allah sing ngatur ya Gusti, sing jadwal ya Gusti, carane piye ya nganggo carane Gusti Allah. Bobote sak pira ya nganggo ukurane Gusti Allah. Jadi nek wong desa njaluk duit 100 juta ngono rumangsane wis akeh. Lah sing dijaluki luwih pinter. Sakjane iki butuhe ora ming 100 juta isih kurang 100 juta iki. Kudune sak miliar iki. Kudune sak miliar. Terus akhirnya karo sing dijaluki kuwi ora dikei duit. Malah dikei ATM isine sak miliar. Lah kok ngamuk-ngamuk, jaluki duit kayak kertu. Wong goblok ngono kuwi. Ora ngerti lek kertu kuwi nilainya bobote padha karo duit sak miliar. Terus dikai catatan PIN. Apa iki ngrepoti ya? Dikai PIN malah ngrepoti. Wong iki dienggo buka ATM kok ngono. Pancen goblok iki ngono kuwi. Goblok iki dikai malah jareke njaluk duit kok dikai kertu. Ya apa ngono. Aku KTP pirang-pirang lho. Beda KTP-mu karo ATM iku beda. Mulane piye-piye sing jenenge bodho iku ya dadi penghalang. Pun wonten hadis penguate malih. Kanjeng Nabi dawuh dipun riwayataken sahabat Jabir, tidak seorang pun berdoa kepada Allah kecuali mesti Allah memberi apa yang diminta. Yuk, Kanjeng Nabi sing dawuh. Tidak seorang pun meminta kepada Allah dengan suatu permintaan kecuali Allah mesti memberi apa yang diminta. Kalau tidak, atau Allah menghapus madorot yang akan menimpa. Ngeten, niki enten contoh ngeten. Jadi Gusti Allah nek enten tiyang donga niku sakjane malaikat niku nggih ndukung menungso niku. Ndongane wis suwi ngono kok ora dijabahi. Niku malaikate usul teng Gusti Allah. Gusti nika lho tiyang kelingan niku ndongane pun pinten-pinten taun. Njaluk apa iku? Nyuwun dipun paringi mobil. Mergi tanggane pun duwe mobil kabeh piyambake dereng gadah. Niku lek ndonga nggih pun duang, lha nggih tenanan niku lek dipasani Senin Kamis nggih maca Waqiah. Terus ben sugih. Lah niku kok kalian jenengan kok dereng dijabahi. Piye to, Kat? Terus malaikate dikon delok niku catetan takdire delok. Sing asli piye, sing wis tak robah piye. Mergo Allah ngrubah takdire sak wayah-wayah. Wis tesih ketara sing dibusek lawas niku tesih arsipe tesih enten. Teng riku enten catetan takdir. Wong iki nek engko ditakdir ana
duwe mobil iku engko ndeke arep latihan nyetir, engko lek wis latihan nyetir kecelakaan mati nom. Takdire ngono. Ning mergo ndeke ya tau ndonga panjang umur. Tau ndonga panjang umur, tapi iki ndeke njaluk mobil. Akhirnya tak atur jare Gusti Allah. Wis timbangane tak turuti kae mobil engko malah mati nom, tak owahi takdire. Gak sida mati nom tapi ra duwe mobil. Ayo milih ndi kowe? Lah ngoten lho kowe. Jadi lho kadang-kadang pancen ngoten niku. Jadi ketoke Allah gak nuruti ngekeki mobil tapi ngodot umur, kan luwih larang odote umur katimbang duwe mobil, ngoten lho. Ya Allah kula nyuwun panen anu. Delala karo Gusti Allah malah ra dikeki panen. Ketoke kaya gagal. Padahal apa? Ana takdire sing disimpen Allah kowe gak ero. Umurmu kuwi ndek mergo kowe duwe lara asma. Penyebabnya lara asma mergo kena bleduke gabah. Lah kowe lek dikeki panen, kowe engko arep mepe gabah, kena bleduke gabah kowe lara asma mati nom. Ngono. Mulane terus karo Gusti Allah ora dikeki panen ben ora mepe gabah, malah dawa umurmu. Lah jajal. Milih ndi? Nggih lek saged mesti ngono kowe kok. Lek saged nggih panen tapi lho takdire ora ngono, wong sing ora takdire Gusti Allah kok. Sing duwe takdir Gusti Allah. Mulane napa ning gone kunute wakini syarrama qada jenengan jagi kula niki saking kodoke jenengan sing elek. Maksude lek enek kodok sing elek diseni sing apik, ora kok dirubah dadi apik. Cek elek-elek lah tapi isine apik ngoten lho. Dadi saged Gusti Allah saged ngoten niku saged damel ngoten niku. Dadi ya tae kula ngeten iki gak iso mlaku. Niki yo akeh untunge mergo gak iso mlaku. Akhirnya ora biayaan rono-rono. Nggih ora biayaan rono-rono. Upama iso mlaku ketok gagah ngono malah wayuh neh ngono malah entek-enteki duit malah. Jadi nggih kudu disyukuri, tetep enten hikmah ngoten nggih. Dadi ora usah dienggo alasan. Marai aku saiki ora iso mlaku wis prei ngajine malah prei piye to. Wong sing ngaji cangkem kok. Sing lara sikile sing ngaji cangkem kok dienggo alasan. Apa sing ngaji sikile apa piye? Sing ngaji cangkem. Anggere cangkeme isih iso ngaji yo ngaji terus. Upamane salate ra sempurna, sing sapa muni ra sempurna. Wong kuwi mung kanggo syarat salat ki lek iso ngadeg, lek ora iso ngadeg lungguh kan yo pilihan ora kok sing sempurna apa sing ngadeg ora mesti wong sing sempurna nglamun yo iso. Dadi ya pokoke napa mawon niku Gusti Allah mesti nyediani sing apik. Lah kanggo buka ngoten niku kudu nganggo ngelmu ngoten lho. Mulane bolak-balik ya kudu ngaji. Ora ngaji ora iso mbukai hikmah-hikmah ngoten niku. Jadi kula jenengan napa ndonga niku siji aja mbok maknani donga kuwi nggo nuruti karepmu. Tapi donga iku dienggo nyedhek ning Gusti Allah, dienggo meyakinkan diri bahwa sing iso mung Gusti Allah. Pancen wong ya pengen ya njaluk sembarang wis. Njaluk bojo ayu, njaluk anak saleh, njaluk bondo sing akeh. Jadi dungane niku natuha kawal ingkana rezeki fis sama fangzilu ing lafrati. Tapi ora kok berarti iku Gusti Allah mbok kongkon dadi buruhmu. Mbok jukukno bondoku Gusti ning dhuwur. Lha iku jenenge kowe dadi pangeran malian. Maksude mboten enten sing saged sak lintune jenengan. Mergo sing dadi pangeran namung jenengan ngono sakjane kuwi ora kok. Kula pengen rezeki sing kathah ngurung kowe njaluk wis dijatah rezeki kok sakjane. Njaluk kuwi dienggo komunikasi ben kowe akrab karo Gusti
Allah sakjane ngono. Lah tapi umume awake dhewe lek muni njaluk iku mergo pengen nuruti karep. Nah niku rada geseh fungsine. Ngoten niku ngempete ya angel cek kiai-kiai lah ya angel ngempet ngono kuwi. Lha nggih pancen menungso ngoten lho. Tapi mulane bar ndonga malah kon istighfar nggih ngoten niku. Tutupane donga sing terkenal kan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Jadi niku subhana rabbika niku masane subhana niku mbuh Gusti pun jenengan piyambak mawon kula mboten ngerti ngono lho. Niki wau namung penyuwun kula sing kula ngerteni kok ketoke niki apik, tapi hakikate sing ngertos jenengan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Niku wau kula nyifati nyuwun napa mobil nyuwun sawah niku namung ngertose kula mawon. Tapi sing ngertos hakikate sing sae pundi tetep jenengan sing milih. Ngguri dhewe ndonga kudu ngono. Ben akrab karo Gusti Allah. Nggih. Mas wis ngaji hikam lah lali yo panggah kok gak mandi-mandi yo panggah ngono panggah nggih. Lah nggih. Ya semene kok jamaah wong kiyaine kadang-kadang yo ngono. Tapi ki jenenge molak-malik ati yo kudu diterima. Jadi tetap dibina terus diyakini. Jadi apapun yang ditentukan Allah mesti lebih baik daripada yang kita inginkan. Maksudnya lebih baik ini loh, luweh akeh sing disediane Allah katimbang sing mbok jaluk sakjane. Cara Gusti Allah blak-blakan dawuh njen njaluk mek sakmono. Ya apa? Ngono wis wong aku duwe sing akeh arep tak wehno kowe. Sakjane ngoten. Mergo Gusti Allah tengene hadis qudsi sanese ndawuhaken napa? Upama ora menungso tok lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum lho kan hadis kudsine kan upama menungso jin makhluk-makhluk sing urip kabeh iki mulai awal sampai entek-entekan nglumpuk dadi siji menungso nglumpuk mulai awal sampai entek sok ben nglumpuk ning panggonan siji jin ya ngono malaikat ya ngono pokoke semua makhluk mulai awalakum wa akhirakum sing awal sing akhir kelumpukne dadi siji lah apa nggih ngajakne permohonan masalah tahum ngajakne napa permohonan ning ngersane Gusti Allah nek sing njaluk 1 juta nek sing njaluk 5 juta nek 10 miliar pokoknya masing-masing sak dunya iku mau ora mung menungso tok lho sak jine pisan sak malaikate sisan ngajakno permohonan ning ngersane Allah sitok-sitok. Mari ngono tak hitung karo Gusti Allah dihitung. Tak hitung jumlahe pira. Tak hitung jumlahe sing njaluk kuwi mulai sing njaluk 1 jutanan sampai sing ngaji sik le ngaji sik engko bar ngaji tak bel njaluk 1 jutanan nglumpuk-nglumpuk kabeh ditotal dadi 1 triliun kabeh lho totale 1 triliun terus tak paringno kawulaku sitok-sitok tak kei 1 triliun masih sing jaluke 10 juta tak kei 1 triliun sing jaluke 5 miliar tak kei 1 triliun pokoknya jumlah penjaluk totale pira engko terus sitok-sitok tak wae totale kabeh kok berarti wis lipat pira kuwi jadi sakjane totale kabeh iki totale kabeh iki 1 triliun. Padahal jaluke wonge ku mau enek sing 1 juta totale kabeh 1 triliun. Terus sing diwehno wong siji-siji dikei 1 triliun 1 triliun. Berarti dilipat nang pira? Wah, gek sak donya lho. Oh, sak
Dunya awal akhir, ora kok sak dunya sing saiki urip. Terus pun di kesimpulan akhirnya ngono kuwi ora nyuda kekayaanku. Ora suda ae ora. Kejaba mung kaya sudane segara sing dicelup dom terus dome diangkat. Sudane mek sakmono kuwi. Padahal wis nguwahi wong sakmono ambane kuwi. Berarti kowe lek njaluk ning Gusti Allah njaluk apa ae Gusti Allah. Apa? Ini kecilian lah pun njaluk. Mulane njaluk kuwi sing akeh sisane. Perkara dijabahi gak dijabahi aja nganggo ukuranmu ngono lho. Nganggo ukurane Gusti. Oh, iki pancen gathuke dikai sakmene. Tapi ora kok berarti sakmene iku terus kuwi tok ora. Sakmene ben kowe ora repot ngono lho. Ya Allah kula nyuwun menawa karo Allah ora dikai mobil, tapi kowe mek dikai kanca sing duwe mobil. Ngono penak ta? Nek dikai kanca sing duwe mobil kan ora usah ngramut mobil kowe. Lah iya ngono ta. Mungkin sing duwe mobil sing do ngaku-ngaku duwe ben Cina-Cina ngono ae. Tapi sing numpaki kowe. Nek bane gembos kana sing mikir, oline entek kana sing mikir. Kowe ora usah mikir ngono, nyegat munggah golek bis mogok medun golek bis liyane berarti kan sugih kowe duwe bis pirang-pirang. Nah, kan ngono kuwi ya termasuk ijabahe Gusti Allah iso bentuk ngono kuwi ta. Dadi timbangane kowe sing mikir dhewe nek bane gembos kowe sing mikir, uline entek kowe sing mikir kan penak nyegat ngono ae ora usah mikir. Nyegat ngono kok bane gembos medun golek sing ora gembos ngono wis. Malah penak gak, tapi ngono kuwi jaremu ora kasil. Terus piye ta kowe? Jadi apa jenenge? Ijabah kuwi fi'lullah. Mergi pancen fi'ile kan ngono, ud'uni astajib lakum. Ndonga sira kabeh. Berarti sing duwe penggawean ndonga sapa? Sira kabeh, ya. Ud'u ndonga sira kabeh ku fa'ile antum. Ya. Astajib mongko nyembadani ingsun. Berarti sing duwe penggawean astajib sapa? Ingsun. Nah. Lah pancen penggaweane Allah. Penggaweane Allah ya sing ngukur Gusti wong sing duwe penggawean Allah ya sing weruh ukurane Gusti Allah. Lah kowe iki penggawean ndonga sing weruh ukurane dongane ya kowe. Mergo sing duwe penggawean ndonga kowe ya njalukmu sak gedene lah mun njaluk. Anggitmu apa wis lek wis pol gedhe lah mun njaluk wis entek-entekan urung apa-apa dibanding karo kesediaane Gusti Allah. Kudu yakin ngono. Ati niki ben jembar awake dhewe iki. Aja gampang putus asa terus ramanti. Lah wis ijabahe Allah kok mbok cancel dhewe. Aja di-cancel. Aja di-cancel tapi ndang yakin lek apa jenenge Gusti Allah kuwi napa maringi sing luwih apik niku. Mungkin niku mawon riyin ngaose niku wonten manfaatipun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamizana wa man hadara fi majlisina hadza min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyah min ahli zaygi wa ahli dair.
Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minal syakirin wa minal sabirin wa minal dzakirin wa minal musinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti'u ya mu'id ya rahimu ya wadud aghnina bihalalika an haramika bifadlika amman siwak wa bita'atika maksiatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasha wa tamna'u minhuma man tasha. Irhamna rahmatan tughnina bi an rahmati man siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.